sinden digoleki karaktere dhewe-dhewe no. Yo, ki genti Mbak Lian saka Kebumen. Monggo Mbak, ayo. Bahasane beda meneh, beda dewek-dewek pokoke ora mapak ora kepenak kaya kowe. Iya. Monggo Mbak Lian, yo. Ki tuli ora nganggo lendang kepriwe karepe? Nggih, kepripun Pak? Tuli ora nganggo lendang. Lendange kula gigal wau, Je. Gigal ki apa sih? Rogol. Rogoh? Rogol Pak tiba. Tuli nyonge radong bahasa Gigal ning omah. Gigal iki tiba. Nggih. Oh. Ya tuku sih lendang regane pira? Kula pun enten teng omah. Oh, lah kok gigal nang sentrong mau. Apa? Gigal nang sentrong. Gigal nang sentrong. Nggih. Ora dijupuk kepriwe sih? Iya, mau ke susu kedagar-dagar kok. Apa? Kedagar-dagar. Ya kapan sih nyong ora kedagar-dagar mau kena adoh dewek kok. Kedagar-dagar ki apa ta? Kesusu, Pak. Oh, alah kesusu-susu kedagar-dagar to. Iya, oh alah ora ngerti kok aku. Ya sesuk wah entuk basa anyar iki berarti. Iya, sok bojoku tak lokke kuwi dagarmu kuwi aku ya. Iya. Dak susu. Aja ditokno sak nggon-nggon ki dagare. Nggih beda kaya niku nek ngene kula dagare niku nggih kedagar kesusu. Iya. Nek teng mriki ya kesusu-susu. Ya tuli bener kedagar-dagar ki anake nangis gak didagari. Iya. Ngono ya. Ya ora apa-apa karang bahasane dewek-dewek ya. Bahasane dewek-dewek, Pak. Ya makanya Kebumen ya ora ngapak ora kepenak. Iya ora ngapak ora kepenak. Iya. Wah, apik ya, Mak. Oh ya kudu belajar pinter pirang-pirang basa. Ya kudu nek ora ngono ndak ora iso ngladeni. Tuli mari nembang apa, Mbak Lian? Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ora ana ki mengko pamundutane liwung tuli si sinden kiye si nangka blonyo. Siapa? Napa? Sinden apa? Sinden sing arep disuwuni tembang liwung tuli si nangka blonyo. Nangka blanya. Nangka blonyo niku napa? Nangka sing wis ya setengah bosok. Nangka sing mlethek dewek ngono kowe. Mlethek dewek pokoke. Oh. Nyonge seneng sing mlethek dewek. Iya, ora usah dibletekno mlethek dewek pokok. Iya. Iya ora dikapak-kapakna mlethek dewek ya. Iya, tuli enak, tuli duren nek mlethek dewek ya kepenak. Nangka mlethek dewek ya. Apa-apa sing mlethek dewek mesti kepenak. Iya. Apa? Arep nembang apa, Mbak? Niki wau wonten ingkang WA. Iya. Soeharto saking DPRD Bengkulu. Pak Soeharto, what? Aduh timen ki. Nggih, kula wingi plesir teng mrika. Oh, nyinden maring kana, maring Bengkulu, ketemu Pak Soeharto kuwi. Nggih. Terus nyuwun lagu. Nggih, Pak. Iya, ya ora apa-apa dicaosi. Kok bisa ngerti ya? Tulis streaming. Iya ya. Iya. Ya. Iya. Aku iki nganggo mikir lho omong ngene iki asine. Iya. Ya wis ora apa-apa. Terus usah dipikir warna-warna lah, jor bae. Ya ora dipikir tuli nyonge ya kudu bisa bahasa cara kana sih. Berarti jenengan nggih kudu kumpul kare sing sekakulon-kulon. Ya wis nyonge kulinakno. Kumpul ya dikulinakna kumpul kare sing sekakulon-kulon nggih. Lah ora ana sing tepung nyonge, ora ana sing kenal. Sing kenal maming Rikat. Rika gelem lun nyong kumpuli. Kepriwe aja cengengesan gitu. Nembang apa? Kangen menika, Pak. Kangen ya. Pamundutan saking Pak Soeharto. Saka Bengkulu. Iki nek streaming ngene iki sak donya no. Iso nonton kabeh saka Chili, saka Kolombia, ya Argentina. Nanti Argentina iso saka Amerika Serikat, ya Amerika Latin, Amerika Gedrik, werna-werna pokoke kabeh iso nganggo bawah ya Mbak ya. Nggih. Ya Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Ben kalih, Pak. Wis loro? Nggih. Oh, iya. Lah kepripun sih? Terus nyonge ngira Rika isi perawan kayak kowe.
Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Rika nyambut gawe nang endi? Bojone Nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul? Tuli bojone uang apa kewan sih? Ya kira-kira ini umpamane ucul wong apa kewan? Ya nek ucul ya kewan, tuli nek kebo ya di kandangna, tuli ucul kaya kowe. Nek menungsa apa ucul sih ya ora memper kaya kowe. Ya bojone Nyong ya menungsa, Pak. Ya. Oh iya. Itu bangsane celurut apa ya ucul. Ucul Ketek ya. apa maning ya ucul. Ucul artinya kepriwe sih ki? Oh, anu, pisahan kaya kowe. Oh. Oh apa? Randa ya? Nggih, Pak. Aduh kayak Randa. Kula Ya. jujur mawon. Wis ora apa-apa lah. Pokoke nyong ndongakno Rika entuk bojo sing tanggung jawab ngesuk. Amin, Ci. Tuli diuculna mesti ora tanggung jawab ki bojone kaya kowe. Mana yen ke taman wuyung tapang wong kang lecet senadyan amung sedhela mimbu iseng semeng lagune kangen ya Mbak? Kangen. Ya. Sing keprek? Pitung sasi kaya kowe. Nggih. Oh, pitung sasi lawas nggonku ngenten. Ayo dilanggamke sisik engko terus dindangdutke. Ya, kaya ngopo? Iki lagu kuno iki no. Ya, mula kanca-kanca wajib ngiling-eling meneh. Ya. Pitung sasi nanane nentek kuntang kedet kuntang. Ya, kuntang ya. Mangga ya. Pitung sasi lawase kan kangen Sliramu wong bagus kang ati
sembah nuwun Mbak Lian. Ya, Mbak Lian sapa? Lian Dinaningata. Ngawur ora. Lian Sindu Sindung Riwut. Iya.